Terus mangkene ae wis gak ngurus wis. Sesuai rada merinding ngene. Waduh, opo iki rek? Wis tak banter ae wis. Alhamdulillah lecare rek. Duh, weteng mamor sopan apa lapo iki mau. Waduh. Waduh, nasib kau warengi kok lihat kene rek. Lho opo iki waduh. Aduh, mesing ya gue. Waduh. Panas. Sini tangge naik. Astagfirullahaladzim. Berangsek.